pundi? Mriko cerak dalang mriko. Iki gawan dalang nek saka tepus. Nek direpoti iki aku seneng. Walah. Nggih. Ya diaturke. Heeh. Nggih. Sinden sing saka kene ben nyawiji wonten mriku. Oh, nggih, nggih. Di sepoti. Nggih Kang pundi? Mriko cerak dalang mriko. Iki gawan dalang nek saka tepus. Kowe ora kok kae. Oh sing niki. Nggih. Mangke nek repot kula wangi nggawa nggih. Ora repot. Wah, senengane. Aku seneng nek direpoti iki aku seneng. Walah. Nggih syukur. Kula manut. Syukur nek nyaman. Ayo ngateko. Kowe apa kae? Ayo ngateko, Mbak Ainun. Ya. Oh, Mbak Ainun. Heeh. Mbak Ainun. Alon kene nok tak tulungi nok, tak tulungi nok. Nah. Hati-hati nak. Nah. Nggih, nggih. Kene nak, tegidok kene nak, kene nak. Niki anjlok. Tegidok kene. Anjlok. Aja digelem gendong Mbah Baut, aja gelem. Alon lenggase. Walah. Tae sing sepuh-sepuh. Oh. Maksudnya sing sinden dewasa. Senior. Nek iki aja iki tak jaga umure isih pira? 18. Pira? Pira nok? 14. 14. Oh, 14. 14. Podho. Aku disudo 4. Niki 13 Aku karo tengah no. Dek, kula niku mati-mati to. Ora apa-apa. Masa ki ora tak duduli. Jare mati. Indonesia. Apa tenan geronge ya Pak? Iya. Omong ngelentreh. Ayo wis men. Jan aku jane arep ngeracik nang kaya tampet beton. Sabar. Bojomu karo mantuku kon lelipur Bagong. Nggih, Pak. Ayo, rombongan reog dodok. Pere. Mas, konek ketrisipan. Oh, para besan semara
Iya. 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 Si bluk padha baci ora ayu kowe marah aneh ngarasa mrene karo kanca angli para mi ya soho matur nuwun ya Pak. Ana. Aku tak bagekke kowe tak dangu kanthi tembang Asmarandana. Waduh. Sowan ngersane warga masyarakat. Gupaan nek mbiyen sesebutane kondange kene kuwi Gupaan. Oh iya. Saiki kene winastan ya ing Kalurahan Kepek ya ing Desa Kepek. Oh ya Mak ya. Alhamdulillah ya Mak iso kelakon tenan awake dhewe masang gedebok eneng kene. Alhamdulillah. Iya. Sinden-sinden ya iso kelakon nganggo kebaya eneng kene. Iya. Wiyaga-wiyaga iso kelakon kewirangan eneng.
Ya ora kaya nelek kewirangan ki ora kaya Mak. Iya. Iya. Kowe ora usah gede-gede suaramu. Ya, lah ngopo? Iki ruangane menggema no. Oh. Kowe nek kowe nyuwara gedhe iki nang kupingku. Wah. Memantul kok ya Mak suarane. Kowe wis pirang-pirang bengi ora nderekke kelawan aku menyang endi no? Ya sing gedhe pangapuramu, Mak. Bojoku lara, Mak. Duh. Aku iki dadi wong wedok ya ora duga-duga. Apa? Ngerti sing lenang lara kok kentel wae ora. Ora mesake tenanan kowe iki. Ayo kudu tak tekan-tekanke kaya. Tekan-tekanke bojomu tertekan. Oh. Iya, Mak. Ya ndedonga ya, Nok. Piye? Bojomu enggal pinaringan sehat bagas waras ya, Bluk. Amin. Ngaturake kula nuwun nderek tepang gladi wanuh ngersani para warga masyarakat ing Kalurahan Kepek, Kapanewon Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul, Nduk. Ya. Wis kepareng nindakake adat Kak Rasul. Ya merti desa ya bersih desa ing Kalurahan Kepek. Oh iya. Sing ping pira, Mak? Sing ping 81. Lho. Lah kok iso? Lho. Indonesia iki merdeka iki lagi tahun 1945. Iya, seprene iki agek 81. Oh iya, nek ora ngono rak ya biyen saurunge Indonesia merdeka iki rak ya rasulan dibom Londo kok kowe iki ora. Oh. Iya, Ning ora pancen iki wis saurunge merdeka pancen wis ditindakke. Oh, mergane apa? Mergane ngene. Iki wajan awake dhewe ketiban daru nampa pulung. Lah ngopo, Mak? Ngene. Iki Rasul ya awake dhewe mayang iki barengi hari jadi Kelurahan Kepek lho. Weh. Delalah dinane iki ya Setu Pahing. Tanggale tanggal 7 sasine Agustus. Biyen kuwi adeging Kalurahan Kepek iki ana ing taun 1909. Weh, iya. Lah kuwi nek diurutke angkane tanggale 7 sasine 8 taune taun 9 tegese 7 8 9. Lah ndelalah kok iki taun iki awake dhewe sing kajibah gambleh ning kene. Iya. Lah kok ndelalah dinane ya iso padha, Mak. Weh alhamdulillah. Iya ya, Mak, ya wajan berkah kanggone awake dhewe. Amin. Ketrima. Iya. Tur ya kowe iki aja ngilang-ilangke wong aku karo kowe iki ya warga kene. Ah ngopo? Kowe rak lulusan sekolahan kidul kono to, Nduk? Wah iya. Iya, Man 1 Gunung Kidul. Iya, kowe iki ya wis menungso kene ngono lho. Wah iya. Kowe iki cah kene. Oh lah iya, Mak. Ora tak takon. Apa? Kowe sekolah ning Man ki entukmu apa? Yang. Wah. Sekolah ki niatmu golek ngilmu. Alah apa nek jam kosong seneng kok golek ngilmu kowe kira. Liyane aku maksude. Ayo. Heeh. Blokoe aku sekolah ning Man entuk yang wis kuwi sing paling temoto. Iya. Heeh. Ndedonga konjuk warga masyarakat ya, Nduk. Iya. Sepisan derek mangayu bagya awit sampun kepareng kalaksanan saha katindakaken adat Rasul tahun punika. Iya, ping pindhone ndongake warga masyarakat sedaya memala saged sirontek ketamplak cemplung kedung kindang kintir kali bengawan kesesar wuram bersilang musna kecocok-cocok tunggak kayu donolaya tulak sawan bali nyang dalan. Warga masyarakat mung kari ayam-ayam tata titi tentrem gemari palo jinawi kerta tata turta raharja Allahumma. Amin. Didoke saka rubeda didoke saka lara dicaketke dhateng redana Allahumma. Amin. Tansah pinaringana kaberkahan, tansah pinaringana gangsar lancar kalis niki sambi kula mboten manggalangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Ana sing nandang roga, nandang kena penyakit bar ditanggapke limbuk karo jangkik sekolah ladan nglipar iso ilang penyakite mung kari sehat bagas waras ya Allahumma. Amin. Merga wong lara kuwi tambane gampang paribasan tampil ijit mampet brodol ngopet ki sesawuri sarem lerem tucupi lombak abang ilang demit ora ndule setan ora doyan. Nah, mong kari Basuki Rahayu Widodo kalih Sambikala. Iya. Ora kurang-kurang penjane Pak Lurah Bambang Setiawan, Mbah B. Iya.
nggone nresnani warga masyarakat mula ya do didongake. Iya, Mak. Pak Lurah anggone taun sesuk purna panjenengane ya wis bloko. Aku wis ora arep nyalon, Mas. Mau ngendika karo aku ngono. Wis ora arep nyalon ben diteruske. Aku terus tuwuh krentekno. Oh. Ora kok kowe anggap kowe arep nyalon. Lho, ngene. Nuwun sewu ya, iki Bloko Suta. Iya. Apa anane? Lurah Kepek wiwit zaman pertama, lurah pisanan nganti Pak Bambang iki. Iya. Kuwi tedak turun trah ngelipar. Oh. Lara aku kira ngelipar. Oh iya. Dadi upama Kepek rasulan sing ditimbali awake dhewe, sing mayang ning kene kuwi awake dhewe kuwi wis pas ngono ya. Oh. Ning ya ora kok terus ngono ki terus gua arep tak nggo ajang promosi ora. Ngono kuwi gari ketrimane dhewe-dhewe. Lah iya gari sing dikersake warga kok ya, Mbah. Wajan. Wong iki le rembukan karo Mbah Lurah ki ya wis panjenengane ora kersa ngenyang. Aku ya duh Mbah mbok ya panjenengan mriko mbok ya ngenyang aku ya ngono. Iya. Wis jan. Matur nuwun banget Mbah Lurah. Iya. Warga masyarakat kene ya wis ora kurang-kurang kene tresnani awake dhewe. Aduh. Jerone 3 tahun aku sekolah ning kidul kono kuwi wis akrab nek karo warga kene. Iya. Aku nek istirahat ke aku sok nyanggone Mas Juwang kuwi kok no. Oh. Iya. Saiki demung wis dicekeli demung kok karepe ora gelem dielingke. Kowe lurah, kowe camat, Ora gelem dielingke. Pak Lurah wis sumadulur kok no. Iya. Oh, kandhane kok ya Bim ya. Heeh. Kejaba saka kuwi, iya. Saka Kementerian Desa ki mbiyen Kelurahan Kepek kene iki wis entuk sertifikat mbiyene Desa Maju. Lah nganti saiki uga wis entuk sertifikat Desa Mandiri Nasional. Predikat kuwi diolehke nalika taun 2024. Mula kene iki najan ton nuwun sewu mapan ning tengah-tengah kota, ning guyub rukune isih krasa kaya urip ning Karang Paradisan. Mula tepuk tangan konjeng warga masyarakat Kepek. Iya. Mapane ning kota ning isih sumadulur kabeh ya, Mak. Kamangka slogane Kepek Gumregah iki tegese ora ana sing nglokro, kabeh semangat mbangun wilayahe. Amin. Para amangkis ingkang mapan ing Tegal kepanasan tanduran iso dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah sila apik kabeh. Amin. Para pejabat iso mundhak amanah, mundhak pangkate, mundhak bayare saya apik kinerjane. Amin. Wis ora usah kakean cangkem. Oh iya. Ki Bloko Suta nek mung sak awak kowe tak cangkem-cangkemke ra apa-apa. Iya. Heeh. Ana nawala, Mak. Ana saka juragane Dele. Kulon kono. Panjenengane Pak Parman. Nyuwun temengipun sesideman nek Yusuf. Oh inggih dipun bawani matur sembah nuwun. Lajeng menika pikantuk salam saking Mas Agus Cibitung Bekasi. Oh ya. Nderek streaming saking Cibitung Bekasi nyuwun lagune Layang Kangen. Salam-salam kagem rencang-rencang sing lagi catur. Mas Yanto, Mas Asep sugeng midhangetaken. Oh iya, Mak. Sampun transfer 100. Lajeng saking nyuwun ayun-ayun Gebyok. Oh iya. Kalian Lestari salam hormat saking Pak G Minalindra. Sampun kepareng sawer 150. Ya. Sik ana telepon, Nduk. Oh iya. Halo. Hah? Agi Mayang, heeh. Apa? Oh, Pak Dewarjo. Wedhusmu kejepit deh. Kon mulai sik iki. Ya, heeh, nggih. Siap. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Nggih. Ah, jan wis aneh-aneh wae ora.
jane. Oh iya. Heeh. Disusul Pak Uji diberkahi tembange nyuwun lali janjine. Oh iya. Iki awake dhewe uga disengkuyung karo panjenengane sinden saka Mancanegara. Oh iya. Panjenengane Mbak Agnes Wuso. Oh iya. Heeh, kenal kula wis nonton YouTube panjenengan menika kok. Yes. Because I have a YouTube, yes, YouTube channel. This is kayak beliaune iso ngendika Jawa ora sareka-reka Inggris. Iki disengkuyung karo Mbah Muryono, Mbah Baut. Oh iya. Karo Mbak Niken Sarintem. Oh iya. Mau ketoke wis samata ing gati sawe goeng diri ning mburi kelir. Iya. Tak aturane tindak ana ing pepanggungan. Iringane apa, Mak? Kodhok ngorek ya ta. Sumangga dhateng pernataning gati pangiriten pinanganten kakung kulawan putri ing ngarsa tumuju wonten ing sasana Pandayawara. Lon-lonan monggo mangke riyen pinanganten kakung kasalira dening Dimas Bagus Danu Muryono katelah Baut. Lajeng pinanganten putri kasalira dening Nimas Ayu Rara Niken Sarintem awonten pangiriten pinanganten kaasta dening Parjo Bethut. Sumangga sampur dipun nubutaken dhateng pinanganten kakung lan putri arep dijonjing boten menapa-menapa karang pinanganten kakung boten saged lumampah pramila dipun tumpaken angkong. Nggih, dipun irit ora bebeh pangiriting pinanganten kakung miwah putri arsa tumuju wonten ing maharagyan. Pinanganten kakung ingkang nitih angkong arsa tumuju wonten ing sasana laya Pandayawara. Ayo di pinanganten putri jejer kalian pinanganten kakung. Lajeng menika sarungipun menika tesih nitih niku. Dadi le ngirit ngene. Ora bebeh. Pinanganten kakung sak sampunipun dipun cemcang nalya den jongkengaken saking angkong. Lah. Parjo Bethut kasuwun lenggah. Sak sampunipun temu manten sithik. Sak sampunipun pinanganten kekalih samya pinanggih nulya nyaket lon-lonan ora bebeh. Kalamun sinandra pinanganten putri kadya dewaning wanudya nggih Sang Hyang Bathari Komaratih. Lajeng pinanganten kakung lamun sinandra yayah dewaning kasmaran Sang Hyang Komodo. Sak sampunipun pinanggih nalya pinanganten kakung diprok sawetawis timpuh saluku juga wonten ngajenganipun pinanganten putri. Nalya pinanganten putri
nindakaken tradisi midak antigo ki midak ndrok. Nah. Pop. Wes. Ah, Janes. Gimana Mbah rasanya? Enggak, Janes. Namanya manten anyar. Ning umume iki midak tigan lho, ran ndrok ora eneng malah ndrokku. Apa kelakon? Lah arep kepiye? Ya nek pecah kabeh ora masalah. Lah engko nek kur pecah siji apa kelakon manten anyar kok sanglir. Ya ora masalah. Senengane. Ki mau ki sing gawe sutradara kaya ngene iki ya sapa sutradara? Aku tenan kok. Aja kene saking butuh kono jan wegah iki mau. Rekoso men golek pangan. Aku ya mung manut Pak Pur gundul kae mau apa kok. Nggih. Lah kula nggih. Mboten napa-napa kok. Wong kula nek terhormat malah ra entuk pangan. Nggih. Kula nggih manut pokoke mengke Mbak niki kan mlebune mantenan. Niki kula nganu lho dadak klambi mantenan. Wah, lho. manten nggih. Lah kudune nek dadak klambi mantenan ki sing kakung paling ora ya klambine ya bes kapan wangun to. Kudu apa? Lah kok spray iki. Ning aku wis dadak klambi manten lho. Ya delok-delok mantene kakung iki. Boro-boro arep dadak. Lah kepiye? Wis entene sing penting kan Gambare kupu. meriah. Senengane. Ora ngira lho. Ngapa? Kita isa kopelan. Oh lah iya ping-ping. Iya. Tandanya cinta. Ya ora mesti. Lah apa? Sing penting duweku iki kok. Wis ora ya cinta. Senengan. Wau kok mboten enten sing balang-balangan gantal niku. Mboten gantal. Dan apa? Sandal. Yo, lah dibaleni gek balang sandal plek ngoten. Aku nek enten petel mawon. Ora masalah, mulih ranggo sirah mbok yo ben. Sugeng dalu Mbah Baut. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Pak Dalan. Sami sehat panjenengan kekalih. Alhamdulillah nggih sok sehat, sok pilek jenenge menungso nggih biasa. Nggih. Nek pas saiki di sehat ngono ki ya jenengan didangu sehat ngono ki ya bismillah pinaringan sehat bagas waras. Mantep. Mantep. Tanglet kula mawon ampun bojo kula. Lah pripun? Sing tanglet iki kula mawon. Tanglet panjenengan sehat Mbak Niken. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Lah nggih sami sehat sedaya. Alhamdulillah. Enjih. Sernyoto tiyang mriku kedah berusaha supaya menjaga kesehatan. Alhamdulillah. Nggih. Saling sehat, Nggih. saling mendoakan, Nggih. diberi kelancaran. Amin panjenengan ugi. Semuanya ya. Nggih. Ya, ya. Allah ya. Ngapa Mur? Sekedar wae ora ge nganggo ngene-ngene. Lan jenengan Mosok pengen mantene aku sok menodai kono. ya ora menodai. Gur alam-alaman salaman iki tegese berkah dijaluk. Muga-muga masyarakat mriki tansah pinaringan ayem tata titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayo sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Amin. Merdeka. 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 Ora sah ngungkut. Ora ngungkut aku. Senengane lho iki kenti jenengan. Nggih. Kulo nganti Nggih. sikilku kena ngangkong ki lho. Pak nyuwun plester rep. Nggih mengkeh mawon. Nggih. Anu Mas, Siap-siap matur nuwun. Mas Jalang, Pripun? sehat. Ya pengestumu lek sehat aku. Alhamdulillah. Dangu to mboten kepanggih. Awas. Sing penting do sehat. Wong urip niku sing penting sehat. Jeneng Sehat. Alhamdulillah. Mas. Wedhuse wis manak urung jenengan? Jane dereng adeng manak kek kula peksa. Ya butuh kula selak kathah kok ya. Alhamdulillah nggih. Nggih. Masda tetep sehat. Panjenengan ya tetep Amin. sehat. Amin. Amin. Donga dilunga. Nggih, donga Muga-muga diparingi panjang yuswa tur Amin. diparingi sehat. Amin. Amin. Tuwas umure dawa nek lara-laranen ngrepoti anak putu. Oh. Nah. Oh lah iya berarti Iya. panjang umur sehat. Nah. Iya kuwi sing disuwun. Iya. Mak kaping-kaping ditimbali warga masyarakat wonten ing Kepek. Kepek, Ngaturaken kula nuwun. Alhamdulillah. Atur Nggih. wonten ngarsanipun Pak Lurah, Pak Bambang, Bang. Romo Jangkung, Pak Jangkung, kalian Pak Pak Jenderal. Pak Jenderal berkah kanggo awake dhewe lho menika, Mbak. Mohon izin Pak Jenderal. Siap Pak Jenderal. Siap Pak Jenderal. Sing semangat. Siap. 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 Nama saya Niken.
Apa? Jeneng. Nama saya juga Niken. Kelautan. Oh. Kelautan. Kok ngono? Lah laporan pas numpak kapal selam dadi iki. Lah kapal selam kan dadi lurae anu mireng le laporan. Caplok mbok. Lapor. Dong sedengane lho. Nggih, Nggih, matur nuwun ugi pun rawuh Bapak Ibu Pamong Kalurahan ugi Alhamdulillah, sedaya matur tokoh Paling sing masyarakat. sing ora rawuh pamong iki siji, sapa? Pak Jogoboyo. Kok iso Pak Jogoboyo rawuh lho Pak Jogoboyo? Wah, tugasnya berat lho. Lah napa? Lah engko nek rawuh mirsani wayang boyone bubar. Wah. Lho, lah kae boyone malah mancali gelas kae. Boyone mancing. Tegese Jogoboyo ki ora njaga kewan jenenge boyo ki ora. Keamanan. Ning menjaga keamanan. Tapi ya luar Nggih. biasa nek Pak Aman iku piyai sing paling dicintai masyarakat. Mergane. Pak Lurah, Pak Carik, Pak yang lain itu paling dicintai Pak Keamanan. Sing paling ditresnani Pak Keamanan. Pak Keamanan. Lho. Kok iso? Deloken gedhu kae ngene kumpul-kumpul. Nembe iya. napa, Pak? Nembe jaga keamanan. Neng perapatan dan nembe napa, Mbah? Niki anu idem-idem kalih jaga keamanan. Mboten tahu kula tak nembe napa, Pak? Nembe jaga Pak Lurah mboten tahu. Nembe napa, Pak? Niki nembe jaga Pak Carik mboten tahu. Cek dijaga keamanan. Terhormat sekali, Pak. Ning yo mesake barang dipindah ning Jogoboyo iki. Lah mergane Ya yo ora bayi. angel niki. Sing jelaske angel. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Nggih. Kula sowan mriki. Nggih. Amit sewu Mbak Waranggono, Iya. Mbak bintang tamu Mbak Agnes, Iya, Mbak. kepanggih malih, Iya. sehat selalu. Iya. Alhamdulillah. Halo. Nggih. Iso basa Inggris ora jenengan, Mbah? Yes. Bojo kula isone yes kalih no. Kalih no. Nggih. Malah ora resiko kok. Lah aku jawab gelem karo ora to. Piye? Agri anu no ora gelem. Kedangan cagak lho Pak. Ibu-ibu sing mirsani ning kono ki men ora kedangan cagak. Oh. Nah, aku ning kene jenengan ning kono. Nah, yang di sana halo halo. Alhamdulillah. Ki jenengan pendukung jenengan yang di sana. Halo. Kok lemes men to, Mbah? Halo. Nah, Wah, lho angel golek masalah modal tipis ge cah dadi yo. Lho, kowe aja seneng masamu akeh iki delok-delok ora iso ngopeni yo bubar dhewe-dhewe. nggih. Ya nggih. Tetembangan Sukopari Suko. Inggih, Mas Dalang. Pripun sukune tesih? Mboten napa-napa, Mboten napa-napa. Cobi tak nonton. Mboten ampun. Ampun. Keneng angkong niku wae lho bojoku. Nah, ajeng mirsani angkonge mawon nek sukune mboten sah. Nggih, iki mau ya ana nawala aku Pak Pri mau titip. Oh iya iya iya. Nggih, kene iki. Pak sinten? Pak Pri. Oh, Pak Pri titip. Nah, menika. Iki disawerane mau Pak. Iki. Iya, ngalah. Nah, iki sawerane. Nah. Di anu menika. Nggih, niki. Saoske Mas Dalang. Nek kula sing maca niku paling jeng kemis nembe rampung. Nah, kek jenengan. Sik, Mas. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang Bucange kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagune Suketeki kagem Mbah Lurah Mbah B. Nah, pun aturi minggah panggung. Salam kagem Pak Lasto Dukuh Sumbermulya, Pak Yudi Dukuh Karangsari, Lek Wandi Angkringan dan Gorengan depan RSUD, Ibu Suliem perempatan RSUD. Nyuwun ketoprak Bapak Mardi Karangmojo, matur sembah nuwun sawer 200.000. Pak, Kok 70 guran? Tulisannya pinten? 200.000. Ah biasa niku kan niku pinten? 70. Oh berarti saya 103 dosa ongkir. mosok larang ngongkire. Lho lah perjalanan ki berliku-liku. Larang men. Lajeng wonten Ada apa kok dicurigai aku? Menika wau sesideman. Oh nggih. Ah ya diaturke. Heeh. Oh, nggih. Sinden sing saka kene ben nyawiji wonten mriku. Oh nggih nggih. Di sepoti. Kang pundi? Mriko cerak dalang mriko. Nggih. Heeh, iki gawan dalang nek saka tepus. Kowe ora kok kae. Oh sing niki. Nggih. Mangke nek repot kula wangi gawa nggih. Ora repot. Wah senengane. Aku seneng nek direpoti iki aku seneng. Walah.
Nggih syukur. Kula manut. Syukur nek nyaman. Ayo ngateko. Kowe apa kae? Ayo ngateko Mbak Ainun. Ya. Oh, Mbak Ainun. Heeh. Mbak Ainun. Alon kene no, tak tulungi no, tak tulungi no. Hati-hati nak. Nah. Nggih. Kene nak, tegidok kene nak, kene nak. Niki anjlok. Tegidok kene. Anjlok. Aja dikelem gendong Mbah Baut, aja kelem. Alon lenggah sik. Walah. Arepmu nak ketedun kowe engko. Hati gendong berak gelem kok nek. Deh, wilujeng dalu Mbak Nike. Wilujeng dalu. Inji. Sang Ayu. Kedangan cagak rada nengah kene, Mbak. Kene. Jangan jaga. Hei, sini. Oh. Nah. Sini. Pus. Wah, kedangan ipung aku. Nek nyelui Mbah Baut niku ampun sini. Lah. Kok kono. Ampun sini. Lah Barani. Bahasane beda. Napa? Sini yo. Enggak mau. Sini yo. Enggak mau. Sini yo. Mau. Oh, kaya kucing seratenane. Nggih ning kaya, Lagi Mas Dalan. Sugeng dalu Nduk Ainun. Wilujeng dalu Mas. Nggih. Sowan ning ngersane warga laladan kepek iki. Oh nggih. Ngaturno kula nuwun. Nggih, ngaturaken kula nuwun kagem masyarakat pundi? Kepek. Kepek no kepek. Tulisane Kepek kok kepek. ya tulisane kepek kok ya maca kepek no. Kepek. Kepek. Iya. Nggih, niki acaranipun apa? Rasul. Rasul kalian. Rasulan no, Oh rasul. nggih rasulan. Sabar to, Mbah. Nggih sabar. Hari jadi Kalian kelurahan hari kepek. jadi. Oh nggih. Nggih. Hut. Hari ulang tahun. Hari iki acarane ulang tahune hari. Kok ngoten to? Kok kowe mau? Hut. Hari ulang tahun. Nah, sik iki hari ulang tahun no kene iki kowe Lah, nek iki. nggih. Nggih. Lah kok mau apa mau? Lah ya hut kuwi kan hari ulang tahun. Kudu hut sing ulang tahun si hari. Wilujeng. Angel no. Angel. Wis ngeyel nek ketemu Mbahmu Kakung kowe no. Andani kok. Aku Lah napa pun Mbak Kakung? Lho. Lah pun pira putune? Yo, gue aja tekon putu no. Lah yo kan. Ning kosek. Jejer no. Amit. Iya. Nggih. Kok dedeg piadege padha. Lho, Satu ukuran. memang Satu ukuran ya kan. Iya ngono. Apa meneh jenengan nek nganggo tasmu kae. Apa dibuka kula gila. Oh, untung wong Jawa. Lah, Bukan ngapa? wong Jawa. Jangan dibuka, saya gila. Ngaturke Jawa. lelagon. Nggih. Minangkani pamundutan menika. Heeh. Dek Ainun, pi dalem pundi to, Dik? Kula tepung. Wah, kedul kono to. Lah se. Gusti, lah keterangane kur tanggaku. Bisa ngalah dene kanthi melipis lek kubur. Lah nek jenengan pundi, Mbak? Kula niku pecahane tepus, kula Tanjung Sari. Oh, nggih tesih gandengan. Wah, ya ora mesti delok-delok muatane no. Pada Nek kur muatane Padake sithik, truk. muatan sithik rasa gandengan truk siji wis cukup aku. Ya. Nek omongan karo iki teko sing wis plus ngono bae. Lah iya. Lah iya, heeh. Tesih sekolah kuliah napa sudah Beranak. lulus? Mau kuliah. Oh, sama. Mau Kok kuliah. sama jare wis kakung kok sama. Lek mau kuliah, ya gagal rencana kuwi no. Lah kur kekarepan pe kok aku. Jenengan sanggup beser mboten? Bejo Lah, ngalah beser takon iki beser. takokno. Lah aja menekur beser walang sangit. Iki kira sangu beser amit tenan wong iki potul kok. Kepeze kek. Lah iki potul, masa potul sangu beser. Beser. Lagi yo ora nemu, Tek. Jangkit jo. Lah nek potol semono gedene niku Wuh, sing lah, goreng kepiye, Mbak? Wah, iki anu kok iki dibacem enak, di bawang uyah enak. Kare ndak ada yang klenyit rasane. Kowe ya Ya. piar. Ngaturke lagon menika wonten sesideman kang pun kersakaken nggih. Anu lali janjine. Oh lali. Oh lali janji. Lagu ini Mengko sesideman jatahe sing sepuh-sepuh. Oh. Maksudnya
Sing sinden dewasa. Senior. Nek iki aja iki tak jaga umure sih pira? 18. Pira? Pira 14. 14. Oh, 14. 14. Waduh. Aku disudo 4. Niki 13 Aku setengah. karo tengah no. Adek kula niku mati-mati to. Ora apa-apa. Masa ki ora tak duduli. Jare mati. Monggo, nggih ngaturke lagon-lagon lali Ini janji. kepiye lagune? Dina Minggu sing tak tunggu. Oh yo iki no. Gimana? Lagi malam. Lagi nyanyi. Ya disiki kok. Wah, isi kok ndak cengkeri gelo. Ya. Ayo, ben dibawani Mbak Niken ya Nun ya. Nggih, berdua. Heeh, mangga. Dina Minggu sing tak tunggu. Hari Minggu yang aku tunggu. Oh, terjemahin iki. Terjemah. Oh iya, penerjemah. Iya, lah kan ini lain. Bahasa Indonesia. Iya, lain. Bahasa Inggrisnya? Yes. Aku bahasa Indonesia, iki bahasa Inggris. Nah. Yes. Ayo, jenengan. tinamune. Nah, jenengan mawon Mbak Niken. Oh nggih, iki tekan ndi iki? Mesake iki aja tinamune. Tinamune. Heeh. Iki pas dhuwur iki. Tinamune. Ngaya. Ngaya. Ora. Wah, Tinemunya ngayawara. apik Mbah Baut. Ya ya ya. Basa Inggris. Kaya vokalis Sleng. Kakak Sleng. Wajahe Nun Sewu Pasuryane pendene menika nggih mirip kalian Kakak Sleng. Nek kakak sleng berarti ame dicopot. Terus nganggo kacamata. Kakak sleng. Kakak Sleng. Kakak sleng. Iki engko sing maju kakak tua. Obat lara untu. Nah, Jebol mong lali. Jebol mung lali Kicau mania yo gaspol. Iki lakon apa ngendi ana kakak Sleng bawa? Leneng wae. Ayo, anane pijer Anane pijer semaya semoyo. uye. Oke yo. Bentukmu Mbah pinter golek Pintar golek Oleh utangan. alasan. Alasan tak kelo tulis aku ku utangan kok yo. tulisanmu ki elek berarti. Kula ning maca terus. Pintar golek alasan. Yang ngel. Ya. Ngandaran Ngandaranda. sing dimi kok mbun-bunane to. Lah, kula yo nganti bingung kepiye entuk kumbedake antara mik kali bun-bunan. Padha. Lah wong iki syukur kari ngekek irung karo mripat kok kene iki. Pinter golek alas. Kuwi mau ora wis to, Mbah? Ayo. Nggih. Angan dukur. Ayo. Andarandarangan dukur. Yeah. Lah tutup. Aku ya. Aku kang setya. Oh, yo. Aku Kang wis ora serah. percaya.
mana di mana anak kambing saya. Penake iki Mas. Menak. Jes. Saking pundi menika sanipun? Saking dene. Saking pelayan mereka. Alhamdulillah. Mas Blend Audio. Mas Blend. Mas Blend Audio. Ayo Mbak Ainun. Monggo Mbak Ainun. Jan-jane. Ya. Jan-jane kuene kanca-kanca matur luar biasa. Sing ngempul rene sik Mas. Tindak rene. Ki ana saweran ki tak anu ki gawe buku kas khusus penabuh wiyaga. Ki aku deposit 300 nggo kas. Matur nuwun. Kula tak damel buku nah. Buku napa nek jenengan ki? Sisan karo kas dusun, kas RT gek tak dedene siji. Iki kas wiyaga kok ya. Oh, lha gek kula tak damel kas iki jenengan tambah iki modal. Wegah.
Wedhus jenengan wis akeh modal. Alhamdulillah. Wedhuse baut kata. Kula mang tuntun ke siji mawon, Mbah. Wah, timbang nuntun wedhusku mbok nuntun aku wae no. Non. Wangsulana, nuntun jenengan apa pecak ngono. Saru. Ora sampe kiwo no, ora sampe kiwo. Lha napa tenan? Ora apa-apa. Tuntunan aku. Ampun. Tapi dungane niku ampun pecak kuwi. Ora apa-apa, tuntunan aku dalam hal kebaikan. Nah, ngono. Sing cetha ngono. Digongke nggih Pak Dalang. Ya. Jan-jane kowe neng endi? Nyala ketemu saja. Hatiku sudah Ainun terima kasih ya. Nyak rene anun ki tak nei dit 20.000 wae ya. Niki pinangka apa? Nggonen tuku antibiotik ben. Ben ngapa? Lah kowe ora agira patiya sehat to. Lah iki nggo nyontekno kurang. Ya nyo 50 nyo. Kurang. Lah nganggo BPJS kok kurang. Ya ora pasu. Ya nyo 70 nyo. Ha. Aku nek ngerti kowe klerek-klerek ki ora tentrem aku. Nggih, matur nuwun. Sing betah ya melu aku ya. Hah? Sing betah nyengkuyung aku. Nggih. Lah kula niku kelingan ran jenengan. Kapan? Neng tepus mbezen kae. Lah iki. Ora. Ngapa? Ora melu-melu ah. Ngapa? Kapan neng tepus ngapa aku? Paling yo 2 tahun kepungkur. Oh, aku mayang neng tepus. Jenengan mazang. Terus? Iki transite nang nekku. Heeh ta. Lah aku kan goleki lho. Gek jare sing viral-viral kan ndek menan jenengan sing viral-viral itu. Heeh. Nggih, saniki langkung viral. Hah? Lha kae sing ngomong ora aku. Kowe goleki aku mbiyen. Ket transite nang omahmu to? Nang omahku. Ngene iki. Aku nganu mae jane. Mak Mas Yusuf Ansor sing viral ki endi ya menuse. Wah. Gek kaya ngopo wujude? Aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu Pak nek wis tekan kaya ngene iki arek kepiye po? Aku dimenus-menuske ora apa-apa. Ya ora apa-apa pancen logatmu kaya ngono ora apa-apa ning mbiyen tau enek sinden lho. Sinden menus-menuske dalang sindene mulih tekan omah setruk. Mbiyen ana ditane. Neng biyen kok ora. Oh iya. Ora saiki. Biyen kowe nek saiki ora tenan aku wedi lho. Ora wis lah. Padahal iki sing kaya jenengan. Ora. Oh, mah. Ya. Heeh. Pun. Matur nuwun. Heeh. Wis gek lungguh. Matur nuwun ya iso nenek piye? Kene tak tulungi kene. Pak, tulungan Pak. Tulungan Pak. Gak. Kowe Mbah. Wis iso munggah ono. Kowe jek VC ta mergane? Ora ya. Pak tulungono ben munggah. Kok dikira ngedhokno gendeng. Matur nuwun Mbak Ainun. Matur ugi iki sing rawuh bintang tamu Mbak Agnes ya luar biasa. Saking Monca. Dari mancanegara. Iya, monggo diaturi tindak maju. Pengen krungu suarane. Sepate apa, Mak? Minyak telon necap tekan wangine wangi bayi. Minyak telon necap tekan wangine wangi bayi. Minyak telon necap tekan wangine
wangi bayi. Hello, good afternoon, Miss. Wilujeng dalu, Mas. Good night kok good afternoon. Good afternoon, nek ini arep bubuk. Lah kan ini nggak mau bubuk. Anda itu kepriben. Iya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu, Lek. Nggih. Bisa saja. Ini kok Niki mau teng ruangane Pak Lurah ngapalke bahasa Inggris nganti pirang-pirang lembar. Aku ya iya. Apa wae sing dihafalke? water your name, water your What name. is your name? What is your name? Yuk. Dipraktek. Sini ya. Wak. Wah. Iwa of Ora luwak. Oh luwak. Ya ampun luwak. Ora ning Jawi Wetan niku wak niku nggo wong lanang. Wah, iya ya. Oh ora luwak, oh, nakal jenengan. Iya, lho mana luwak kok ini iki kerten ekur pengen ngeleng. Sanes luwak. Bat truwelu. Trenggiling. Triangulating, yes, of course. Yes. How are you, Mr. Baut? No. Sing marai aku mau fine, thank you. Wah, aku kira rawain. Nek ditakoni how are you ki, bagaimana kabarmu? Fine, thank you and how are you? Ngene. Ah. Fine, thank you. How are you, Mr. Baut? Wain go wis wayu. Mbak, bojone senengan iki iso tenanan apa mong etok-etok? Kan saya baru saja buka kamus. Kamus Tagen. Lho apa iso om? Apa iso maca? Aku boleh Inggris tak bukai kamus Tagen kok reneng aku. Kuwi kamis bahasa Inggris. Ganti jenengan sing aku. How do you do? How do you do? How do you do? Apik. Ora muate rupane. Oh, jangan lihat rupanya. Lah apa? Lihat hati saya dong. Aduh. Iya. Malah tambah gila. Ya yo nek ora apike yo wis nek ade jamak menawa itu. Yo enek apike. Iya. Nek pas oglangan. Oh, pas oglangan itu pas petengan. Oh, tapi jangan salah. Nah, apa? Di saat petengan itulah rasa bisa terdapatkan. Iya. Saat petengan bisa terjadi hal. Rasa apa? Rasa mules. Ora nek menerebu aku, Bu. Pas Iya. oglangan jadi tak kurasa mules. Dalam sing dalebani tripun kabar sayangku sampun dangu boten kepanggih panjenengan ta mriki kalih sinten Kula wau kalih bojoku. nitih napa Alah mriku niku sampun diparingi ngunjuk kalih dahar sampun. aduh aku seneng banget ketemu jenengan iki lho Wau teng nggen nganu transit ngene ruangane Pak Lurah. Terus piye? ning kula dereng kepanggih Pak Jangkung. Biasane Pak Jangkung lak ngoten niku. Piye? Mengke Mengko diatur. manggi berdua nggih. Mangke Nggih. anu bojo kula baut boten saged. iki ngopo kawin karo Caga Apa? aku takon iki kawin karo Caga Apa? What? coba maneh Iya. Nah. Ah. karo cicak api iki Apa iki karo cecak? Apa cecake? Matur nuwun nggih. Mbak Agnes menika where are you from? kula saking Hongaria. Hungaria. Nggih. Wonten Hungaria enten gaplek mboten mrika? Mboten enten gaplek. Lah wonten Sing enak gapleki. Gaplek itu dari ketela. Ketela dijabut terus nanti di- Nek gapleki iki. ini Iya. sanes gaplek kalau ini unter-unter. Sok meneh nek ketemu kowe mangkat dhewe Bu. Pengen jogur ngeler wirang. Mbak, upama aku duwe bojo kaya kuwi, Terus tak pancal. Yo aja ngono. Upama aku duwe bojo Upama kaya kowe ngono, tak pateni. Ora usah tak pateni lah wong ki ngrukuni bojone wis mati karepe dhewe. Ora kaya aku ngono. Nek bojo semono kowe kepiye lah kok ora ngayahi lho prake Quran. kalau saya enggak Mbak Agnes. Ing atase jenengan iku ayu, pawakane apik, kapangane sae, rupane ayu, suwantene sae, budaya. Lho kok gelem anu karo kae? Kalau jadi bojone jenengan arep tok pateni. Nek saya enggak tak jarangi. Jarangi gek tak bubuti. Bubuti, ya. Ora usah tak jarang iki wis entek nek.
Jenengane. Ya enggak apa-apa namanya juga jodoh. Namanya jodoh. Iya. Itu Nek jeneng jodoh niku ana lon apik. apa piye? Nek umpamane kok bojoku ayu, kok entuk bojo aku. Ning nyatane aku gemati iso nyrateni. Tapi aku ngerti apa keunggulane Mbah Baut. Apa? Napa? Lah upamane wong ganteng bagus niku nom-nomane bagus tapi suwe-suwe ya dadi olo. Lah iki olo salawase. Nek elek malah saya elek nggih kepara nggih lah nggih. Nek iki to bedolo-kolon. Olo. Olo Ulu-sulumulu-munyu. Dasare olo ireng pancen ireng. Aja sok ngono. Ning nggon TikTok e lho. Aku ireng ora masalah. Apa nek ireng ora ning manfaate? Apa? Nyatane batu bara telat wingi mati listrik jare batu bara telat. Kamangka batu bara kuwi rupane ireng. Ireng. Heeh. Putih magrong-magrong perapatan kae rumah sakit nyuk. Anu. Aduh. Nyuk. Karo garwane kok nyuk. Kok nek ning omah ya ngono kuwi, Mbak. Nyuknya. Oh, nyuknya. Iya. Nggih, nggih. Nyoknya. Ya bener-bener ya. Oh iya. Oh, iya. Ya maaf. Ngapunten ya. Ora apa. Ngapunten aku pun nyepeleke kalih jenengan. Gua mah kudu disepeleke. Lah napa? Lah aku ora modal kan disepeleke iki. Kok terus mupus? Lah iya no. Siap. Mbak. Kak Agnes mau ngaturke lagu napa? Prayoganipun Nggih. saderenge awake dhewe tetembangan Nggih. ngaturi Rama Jangkung rumiyin. Oh nggih. Oh, nggih. Mekater, anu mekater. Lah mau malah kula pun kula tak titip mawon mengke dipasrahke teng wiyaga-wiyaga. Napa nggih? Titip menapa? Oh, Ngoten niku mingan wau wekase nggih. Didangu. Ayo, kono Didawuhi, diparani Mbak Niken karo Mbah Baut. Mriko kula. Engko nanti tak rono berdua Mbah Baut karo Mbak Niken. Iki seksi humas iki. Aja kuwi sing terjun ning masyarakat kok. Karo bendahara. Rama. Nggih, Iya. dawuh Rama. Nggih. Anu niki kula diutus saking ketua panitia. Kok ngendika diutus? Anu panitia sementara Rama dados mboten nganu niki kersanipun sowan panjenengan. Nggih. Ngendikanipun wonten titipan. Nggih. Dalam Piye, Mbah? Oh ngangge petuk. Oh ngangge. niki anu Pripun, Mbah? oh anu kula mboten minggat terus saut ngeten. Duh prosesnya angel iki. Nganggo BAP barang ya. Proposal. Tanda tangan RT RW kelakuan baik lah sing ora cair iki nek kelakuan baik. Kersane pripun Rama kersane? Petukanipun? Oh. Nggih. Oh, kanca-kanca petukane arep apa? Sik laporan ketua panitia sik. Heeh. Piye, Mbah? Lapor Pak Popo ki kudu di ACC. Kabul kawusanane primen. Dados mekaten. Nggih. Mboten cekap namung pun jemput anu napa? Iya. Anu lung niku Piye? tamu kersanipun dipun petruk. Oh. Badhe minggahi panggung. Oh. Minggah panggung. Mangkono Patih Muryana. Iya. Ya wis. Injih Kanjeng Adipat. Adipati sapa? Adipati nggih. Nata Galindra Sulamanska. Ya. Ya menika kados pundi? Monggo, lek pancen kersane kaya mangkono. Injih. Ya mong aku mau nampa mandat saka penjalane Bapak Lurah. Oh mekaten. Kalamun to ngene ya, Yayi Pati. Injih. Penjalane Bapak Jangkung. Iya, Nggih. Rama Jangkung mriku Injih, kepareng Rama badhe lenggah wonten mriku nulya panjenengan kang minangka utusan saka panjenengan ingsun. Dados kula dapur ora ngrampungi. Oh nggih. Sendika dawuh, Lur. Tok. Pareng matur Rama Jangkung. Kula sampun kadhawuhan nderekaken panjenengan minggah wonten ing pepanggungan menapa cekap kula namung ngasta keterangan kagem sowan wonten ing panitiasa. Kersanipun dus pundi menika? Biasane mikir ning dhuwur ning ketoprak. Dados mekaten Rama Jangkung. Kurang seru. Mekaten Rama Jangkung.
Oh alah Mbah. Kula kedah kados pundi? Tumenggung Baut Tumenggung Muryono. Muryono. Wah, Tumenggung. Salam taklim saking panitia sampun kawula tampi. Nggih. Lajeng menapa wigatosipun panitia nimbali kawula? Sing seru. Kula kedawan. Oke iki Menapa ingkang badhe pun paringaken? Mapak rezeki napa panjenengan nderek? Ada angel mentok ora njaluk ki ngejok. Rekoso meniku ora njaluk ya aku ki. wis gek bloko wae. Anu niki panjenengan tindak panggung napa panjenengan badhe titip kawula nuwun. Kowe malah koyo Oh, ngagem angkong. Kok nganggo angkong? Ya aku nyukur nganggo angkong kok ya. Metaraman. Oh, iki. Monggo. entak. Eo. Ao Oh inggih Koko Prabu sedaya menawi sampun padha keparingaken tartemtu kula nampi Koko Prabu mugi ndadosna berkah. Heeh. Patih Muryono. Kados pundi sinuwun? Iki Prabiyawa Suntampa. Inggih. Monggo jeneng sira. Monggo dawing Rama Janggung. Jeneng sira ora dikeparingake nampa najan tamung sak menapa menika ingkang kejar. Dados kula mboten wonten bagianipun. Mboten wonten. Wes. Kilo. Wah. klimatsake nganggonku ngupaya supaya kowe iki iso ngrukun aku. Iso golek kaya nyatane endi Kakang? Cekap semanten ketoprak mboten ngrejekeni, kepeksa kula punggel mboten ngantos rampit. Rama Jangkung. Lajeng kula dos pundi? Rama. Tok. Ora. Rama. Sedaya pun diparingi, lajeng kula kepripun Rama? Oh alah. Ngaturaken panuwun Rama Janggung menika kula dipun paringi wah janis mugi dados berkah tumrap panjenengan lan kula sak kanca. Rara donga bentuko dewi-dewi. Sugeng dalu Mbak Yu Cangik Pak Janggung nggih. grup karawitan Nggih. saking Wonosari Gunung Kidul. Nggih. Para muda Nara Pradangga. Nggih. Anak wedok niki saking Karangpandan. Karangpandan, Karanganyar, Surakarta. Ugi saged dateng wonten acaranipun warga kepek Wonosari Gunung Kidul. Nggih. Menika tanggap parsa ingkang 117. Oh 117 nggih Pak menika. Ning jemputan kula Nggih. yen Srebeg Mataraman niku biasa. Nggih. Niki Mbak Yu Cangik wau sampun ngendika. Nggih. Ngepasi sedasa dinten malih
Mahargya Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 18 setunggal. Dos jemputan kula Mars 17 Agustus 45. Oh nggih. Lagune planet, Bu. Ayo iso Kok planet? Mars. Mas ki teges iki kur. Kur ki utangan BRI. Kur ki paduan suara kuwi lho. Oh iya. Barengan. Lancaran 45 nggih. Wah, dadi temenggung raning biaya pengobatan. Lah yo kene tumenggunge. Niki kajenge sik tengen niki tilem. Mengke gentosan mripat kula. Genderane kumlepet angawe awe. Merdeka, merdeka, merdeka. Iku sejatine negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945. Ya. Rata berata hayu Ora besok rata berata hayu Ora besok Komandan bareng maju. Ayo merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 kalau kare bendera Indonesia kota gawe ane negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945. rata berata hayu Habis konco baris rata berata hayu Habis konco baris Komandan bareng maju Bumi kelahiranku merdeka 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 Alhamdulillah Nah, Mbak Yu Cangi nggih Pak Janggeng. kala wau Bapak Lurah Pak Bambang Mbah Bambang Ira Mbah B. Bambang nggih Mbah Bambang Setiawan menika nyebataken menawi kula menika sampun dipun sebat pinisepuh Nggih. panci umur kula nembe 17 gangsal tahun melampah 76. Nggih. Alhamdulillah, taksih sehat selalu. Dados Nggih. panci klebet ingkang warga Kepek paling sepuh. Kula lahir wonten Kepek setunggal. Panci niki tanah tumpah Nggih. darah kawula wiwit 17 gangsal tahun kepengker. Nggih, Pak. Nah, menawi tiyang sepuh sagedipun namung nderek ndedonga. Mugi masyarakat Kepek Gunung Kidul
Wonosari sedaya pinaringan berkahipun Gusti Allah. Amin. Sehat salas rahayu wilujeng. Amin ya Allah. Kula badhe Nggih. nyekar pangkur Nggih. kangge donga masyarakat Kepek khususipun Nggih. lan marga non kula pelok purun ning niki slendro mawon. Oh. Heeh. Istirahat tepat. Nah, wis men disiap-siapke dhewe kan. Nunggu jatah karepe. Kok anggepe ora. Mbah, rene ya. Kok ora diceluk-celuk ta kuwi? Tak celuk lho. Ambil kesempatan. Grep. Nyanyi tak editnya. Nah. Pelok 6 apa? Oh nggih. Nyo Mbah, 1000 Mbah. Alhamdulillah. Iso nggo nguyuh kuwi Mbah. Ki wis ora bakal eneng saweran meneh. Mergane Wis tekan 1000-ne iki. Kok bayang. kembali ke posisi. Ya. Mangga Pak Janggeng. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala mingkir sing asirah sing hasuku sing datan kasat moto sing atenggah sing awulo sing habahu Nano nino. kabeh padha sumingkira Nononi. Baliyo asalni reki Mbah, Lah ono istirahat nang lapangan kok. niki wau ki tembange pangkur ora kok Nina Bobok. Wah. Yang ijo kepenak banget. Lir, kon istirahat le bablas daya. Suwantene Rama Jangkung ki penak dadi niki ler-leran. Lir-leran kok. Mbah Baut Nggih. pinanggih malih Nggih. panjenengan saya improvisasine sae. Matur nuwun. Improvisasi ki disuntik nggonan ketok. Kayak Imunisasi. Imunisasi tak. Nggih. Nah niki donga salajengipun Nggih, Pak kagem Mbah Lurah, para punggawa pamong kelurahan Kepek, para kami tuwa dukuh nggih RW RT Nggih. kelurahan Kepek sugeng ambal warsa ingkang 117. 17. Nggih. Nggih. 7 Agustus. Kenapa no? Lah wong kula niku pas ngeten iki dilungguh le yo gejebet no Pak. Mbrono tenan kono. muni maket. Mangga pun lajengaken Pak. Niku kajenge keloro-loro men kan. Nggih kajenge mboten napa. Iki nggih donga kangge warga Kepek sinom parijoto. Oh nggih. Mangga dipun salirani kalian Mbak Agnes nggih Pak nggih. Iya. Gonku pari segreng ora masuk. Wau pun pelok. Monggo sinom parijoto ngen kula pari nampat mboten mlebet. Nggih. Iki kita tegese gendinge kok malah tekan pari barang. Kira ki aradum binih pari. Mangga. Promi yarso
kawro pecah sekolah mahar kyori tangga kumandang suarane engko suka tiang tolong senenge tangan rapi satus pitulas kang warsi nonino ku mereka ngambut gotong royong guyub seragam anjogo orang ngenteni digawe bace orang nikani mangga pun telasaken para dagang apa pilih nanti jangan sasa jamin hae oh ya hae sampun telas matur sembah nuwun Matur sanget Romo Jang. nggih Sampun kersa pinaringan dono suwanten. alhamdulillah sampun kersa berkahi Rama
Ugi dongakake masyarakat warga. Kula wau Nggih. sing Nggih. Pripun, Pak? mengatasnamakan panitia Mbah Baut. Kula panci titip dumateng 307 Nara Pradangga sedaya. Luar biasa. Mangke Mbak Yu cangik kang badhe maringaken. Alhamdulillah. Kula tampi matur sembah nuwun Pak, mugi dados berkah panjenengan rezekinipun sansaya kebak mboten lokak. Amin. Nggih, heeh. Inji. Oh niki enten sing dereng niki. Sinten? Lah niki sing agung niki sing Kula rama kula wau nggih Ning mapak. ajeng kula tes riyen nek kalih anak kula wedok no Mbak Agnes. Agi. Dalem. Agi. Nggih. Nggih, ketoprakan no. Oh nggih. Duh. Tes wingi ora tak garap iki wis tes meneh. Dawuh Rama matur sembah nuwun Rama. Toto tandeng tak Matur sembah nuwun. dang sampun paripurna menika pahargyan ketoprak nyenyep budaya menika ingkang katindakaken dening Den Mas Moryono kalian Pun lah kula pun nampi. lha nggih pun Laris. pun rampung ketoprakane menika Laris. Wae aja. Laris. Aja pelok malih niki. Lah nek Dalam. iki laris jadi masalah iki kowe. Micil. Rasa. Micil. oh nggih Kamu yang nerusin. No? Boleh, monggo Rama. Kula napa jenengan? Bangun Rama. Duh biung ban wayah apa SMS rambalesi mangga Rama Jangkung, amit sewu badhe tanglet jenengan lenggah rumiyin. Amit sewu. Niki wau tumbasan pinten? Sing tumbas pundi niki wau tumbasan pinten? imbuhan polasan. Terus nek tumbas sedoso diimbeti setunggal. Nggih wong niki ming gudiken kok dadi mbone didol boten payun. Gugur gratis. Bonus niki. Gratisan. mangga mijilipun dipun lajengaken Mbah Baut. Dalam
titip saweran kagem Mbah Baut. Nya tak bukake isine dudu duit Mixagrip herbal greges. Nggih. Saking Sutresna Budaya menika. Alhamdulillah. Pundi panjenengan iki? Minum Mixagrip. Mixagrip. Sugih duit kene ora waras ya mending sehat. Mixagrip. Pakai yang beginian. Pakai antena goblok iki. Mixagrip kok pakai yang ginian. Ya iki saking Mas Pian Tanjung Sari Sugeng Dalu Pak Dalang derek ndedonga kagem warga kepek mugi tansah pinaringan bagas waras nyun lagune ninggal katresnan. Oh ya kok diaturke. Mas Pion. Pian, ndi to wong? Terus kok Mas Pion. Ana basa Inggrise. Remind. Santi iki donga. Donga iki basa Inggrise pray. Nyicil budal. Raden Kartomarma. Jangik iya. Nggih. Pripun kersane? Isih suwe ora le Gojek. Sawetawis to sian. Selak aku arep perang. Matur nuwun. Piyai manca nanging tumus bab kawruh Jawa. Iya. Nggih. Monggo Bayu Cangik Pak Janggung panjenengan nggih lajengaken nggih lan para grup Nara Pradangga nggih ngantos titis wancinipun nggih
Mugi sedaya pinaringan lancar Amin. sae rahayu Isi. wilujeng Amin. ing rupidos sambikala. Amin. Donga pangestu kula suwun Bapak. Nggih, matur nuwun. Heeh. Ya. Sir, matur nuwun. Matur nuwun Rama Jangkung, tepuk tangan kagem Rama Jangkung ingkang baken kersa berkahi, kersa paring rejeki. Mugi lancar sedaya. Amin. Allahumma amin. Ayo, ninggal katresnan diaturake Mbak Bella meng maju. Oh ya, nangis sajroning atiku. Nalika sriramu Sambat karo sapa? matur nuwun. Ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Heeh. Sampun. Sampun. Lah kok meng mak plekenyi. Ini malah kepenak ninggal katresnan karo ninggal BPKB lah prosesnya suwe kek. Ninggal BPKB iki prosesnya kadang suwe. Nah iya. Nggih, Mbak sinten nika asmane? Kula Bella Mbak Nike. Mbak Bella. Derek pitepangan. Injil, Nduk Cahayu pidalem pundi? Pidalem pundi? Kula saking Kediri Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur. Nggih. Mbah Baut, Dalem. Kediri kuwi sing khas opone ora? Tahu. Nah, tahu takwa Kediri kuwi ya Mbak Bella ya ngasta kok. Napa nggih? Nggih. Teng usaha tahu. Dalam? Teng usaha tahu. Iya. Oh, lah tahune pundi? Lah monggo. Mbak Nis mau? Aku ora doyan. Tahu dan takwe ya? Iya. Takwe. Tahu tekwa. Tapi nek iku luwake gelem. Gelem tambah. Tenan. Iki Mboten purun kok. Kula wingi ming buka-buka tok gek kula tutup melih. Lah teng napa? Lah napa? Mboten. Alah pun tuwa niku ngerti pun seneng banget pun. Nadyan ora niliki ya Mbah ya. iki tahune tahu plempung kok. Tahu Berkopok. ora ono isine. Sesideman mengaturke Mbak dibawani. Monggo, Saking Mbak. saking Pak Parman kok ya. Iya. Panyuwunan saking Pak Parman. Pak Parman juragane Dele. Oh, juragan Dele. Nggih. Oh, ya. Wiwit paneh Anderek anderek sang Wah, Mbah Baut. Ya ngeten iki lho, Mbah. Sinden Sinden ki ngene iki. gandes luwes ngembes. Nah, iki Kok nggih kok nganggo dadak nganggo ngembes barang. Ngembes. suarane iki Nah, Nang ati ngono to. ati mak nyeles. lah Walah. kaya serak-serak Nah, piye. rada semaju no, aku kok backing no. Nek biasane ura-ura ki terus eneng nggon sapake gek eneng backingane swara manuk. Nah, Suara manuk. coba-coba jenengan. Terus alah rak ngati. Alah. Kok yo ono iklan barang. Ya. Iki no manuk semene gedene iki manuk iki. Priya Niku manuk napa Mbak Niken? Terkuku. Mbah Baut beto manuk mboten? Maksudnya saged nyuwara manuk Mbah? Saged, saged. Apa nek coba Coba. jenengan bawa tapi sik kok nggih, gek manuke iki. penasaran kula Nggih, ngene nggih. Mbah Baut. Ki kok manukku ya. Bu. Kang olah Tuh. kok tuh Manuk tuh. budaya sowan menyang sowan menyang kutha
ya. Ngene iki lho, Mbak Bella. Dalan. Karo ngene iki. Bendera terus kan. Lah ngopo ramike wae? Wah, sirahe wae, penak sirahe kok ora. Anggre mongko nek sirahe ke krasa banget. Kayune. Nanti ugak-ugek. Bendera terus kayung nyon selendang kuning Saking kang saking jenengan betot dolop to Mas? sinten? Lah nika Endi? burine jenengan niku Termas ngono kok dolop. tremos. Endi dolop? Mas kuwi lho Mas. Endi to? Cair. Ora ketok. Ora ketok piye to? Iki lho. Iki jane dolope kene-kene iki lho nok ki. Kuwi dalang cilik saka Saptosari kono, Mbak. Oh nggih to, walah. Mas Teo kuwi. Iya, cilik. Angger dalange muni apa ngono dipaido e kuwi. Ana suluk bermara remangsul nyambring. Ya Dik, ya Dik ya dengkelmu kuwi. Ya karang ya ikut meramaikan kok. Lah iya. Tekan ngono. Baut kurang permono ngono no. Kok Bendera terus ka. Kuwi mau ora wis to, Mbak? Ayo yo. Lah ya wis. Yo. swara kurang pramono Neng Wasis ngungrum marang bendara Tia Sulestyo Wijer ngincangake ya terus tresno sasideman Ayo liler kene maju kene monggo Pak Uji monggo sebenarnya matur nuwun. dereng lagi arep mulai Oh, akhirnya wiwit dereng Aku naruh wiwit tak ngasusi. Iya. ayo karo joget kok wis entuk sawiran barang kaya Oh, sandang kesel. anggepe Sewu ini mau. Sewu iso nggo nguyuh. Oh iya bener. Dik. lumayan Nguyuh 2000 ding lha ya kuwi gur 1000 nguyuh separuh wae. Separuh. Ya. ora nganti entek berarti Ya, sesideman digarap Banyuwangi. Ya, monggo. Rada jogeti, Pak. saking kula langsung napa kendang Saking panjenengan. oh nggih luwe becik patenono timbang perpisahan pritya selestia karewis Oh iki Sundra. marangkul
bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga ngrimpung jiwa ragaku tak kurang kehormatan makro rubuh ngarepi Mangga. Koplo, Mak. Oke, Mas Mojo Lendut. Urip ana kutha gedhe suwe-suwe kaya ambulan. Ki buanterke, nek arep rampung ki buanter. Oke. Siap. Heeh. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Terima kasih Mbak Bella Sungkawa. Bella Nadinda asmane. Lah niki lho nek bareng namatke bojo kula nek iki belane iki Sungkawane. Ya aja kok ya. Sehat terus ya Mbah Baut. Sehat Bagas Waras. Jenengan menika aset Aset Gunung apa? Kidul. Aset Gunung Kidul. Alhamdulillah. Amin. Cagar budaya. Nggih, perlu dilestarikan. Ya nggih. Nek perlu disukani panjang ilang. Apa dikai tugu wae? Digawe tugu. Monumen. Oh bisa toh dibikin tugu? Iya dicor wonge. Bukan tugu itu. Apa? Gupolo. Gupolo apik. Gupolo. Nek enggak Gupolo itu ki lho. nek gedhe, nek Gede. cilik, gupolo Nek cilik biasa.
Bener. Cilik gue pilih. Neng tenan kok Mbah Baut ki panjenengan wis diakoni karo seniman dagelan sak njaban rangkah Gunung Kidul. Nah, Amin. kaya Pak Deku Ngadiraja, Pak De Gareng Tralala ki wis ngakoni jenengan. Wah, ki dagelan luar biasa. Kae iki wis sepuh ning energik luar biasa. Nganti Pak De Gareng ngendika ngene iki, Mbah Baut kae iki wis sepuh ning isih energik, saya tua kesuk ora mati ning garing ngono kuwi nek ngendika. Wah, lek mboten napa-napa, Mbak, malah regane saya larang. Nek telesi gur 17 garing 22 kok men. Padake mepe kacang regane. Mbak Limbo. Dalam. Aku malah curiga iki dudu Mbah Baut. Lah, Dalang klang-klang. Oh mirip banget. Mirip Pak Dalang. Adike apa piye? Pak adike Pak Dangklang. Oh, anu Pak ento, Pak Tengkleng. Nggih, Pak Dalang. Mirip banget anu Pak Suryani. saben dina. Wah, Loh suarane persis. persis. Bersih. Iya. Mbak Baut. tadi. Dalem. Gojek ana watese, Mbah. Oh, inji. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten, konjuk Pak Lurah nyuwun pangapunten, mbok bilih kirang damel rena ing penggalih. Oh iya. Mergo iki lakone ya pancen sing ngersake panjenengane Mbah Lurah, Mbah Baut. Inji. Mula ya kudu tutuk aja ngasih menggok ndalan. Inji. Eh, Pak Dalang. Matur nuwun. Pangapunten. Nggih, Mbak Agnes. Menawi anggene gegojekan enten ingkang keladuk, Nggih. enten ingkang kirang nuju prana wonten Nggih. penggalih panjenengan ugi para pamirsa nggih. Oh, Nggih, nyuwun agunging samudra pangaksami. Yes. Kang baken ugi katur warga masyarakat matur nuwun rezekinipun mugi berkah barokah Amin. sedayanipun. Amin. Pun lajengaken sowang-sowang Pak Dalang. Inggih, Mbak Niken, Mbak Agnes, Mbah Baut. Ya. Thank you, you're welcome. Oh iya. Yes. Ya nak. Ya mak. Iya. Kirim pate kasih ya. Oke. Arang kuwi wajib. Ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepunden dalang saknus mantra Al-Fatihah. Amin. Ayo tak dhereke. Agni Palwaka Siking Geni Guna Dahana Lena Trining rana kaya lena Jata Weda Jata Weda nala Agni no